Bu, Bu, Alah, sumi ku lho yu. Nara entuk warisan, asline wonge ku lho, ra duwe apa-apa. Ngono kok kan gaya. Ora gumun aku. Bener mbak, untuk warisan kok dipamer-pamerno. Gak diwisin. nah, di wonge. Gitu, ambek awak dewe. Awak dewe kan bukan pewaris, tapi perintis. Di WA ora dibuka. Terakhir dilihat ya ora ono. Nah, di wonge. Lah yo yu, sok wonge nak pamer neh, rasa direken. Bu, Apa deh pak? kowe tak WA kok gak buka. Terus tak buka kok. Lah kok ora ono centang biru nih. Terakhir kali dilihat barang kok gak ono. Emang sengaja gak tak aktifno. Emangnya kowe wong penting. Emangnya kowe artis. Ora. Lah kok wani ora ngaktifno centang biru nih. Sajae kok sok penting, sok artis. Lah nak WA aku wis mbok buka, wis mbok waca, kok gak mbok bales? Sampean ben ngerti re, piye rasane nak WA gak dibales. Sampean dhewe lho Pak nek dolan, nek tak WA gak tau mbok bales. Lah ngono mau lapo kowe nang kene, kelayapan-kelayapan. Lah tengok-tengok nama tak ya apik. Neng omah yo lapo, neng omah yo sepi, gak enek wong, sampe dhewe yo kelayapan. Rumangsane sampean tok sing iso kelayapan, aku dhewe lah yo iso. Terus kowe dolan nanggone tangga ngrumpi ngono iku untunge apa? Paling dak ya rasan-rasan to. Kowe dolan nanggone tangga sing ado omah ngene iki, sing mbok rasani paling dak ya tangga sing cedhak omah to. Lah nek kowe dolan nanggone tangga sing ngarep omah, sing mbok rasani paling dak ya tangga sing mburi omah to. Lah nek kowe dolan nanggone tangga sing mburi omah, sing mbok rasani paling tangga sing ngarep omah. Lah nek kowe dolan nanggone tangga sing samping omah, sing mbok rasani paling tangga sing ngarep omah karo sing mburi omah. Ya apa ora? Kowe iki lho, bali konggone Mbak Kom. Paling aku dirasani Mbak Kom karo tanggane. Lah sampean mancing bareng mau entuk-entuke lho yo apa. Paling dak yo kesel, ngeleh to. Ndak entuk iwak no. Lah entuk iwak pura mau. Ora. Lah iya rek. Kowe iki lho, Bu, nek dikandani kok genten ceramai. Pak, kelakuane wong wedok kuwi tergantung apa kelakuane wong lanang. Nek wong lanang ngeki contoh apik, wong wedok ya dadi apik. Nek wong lanang ngeki contoh elek, wong wedok ya dadi elek. Yes, setuju aku yu. Wis mbok, ayo bali. Emah, Ayo bali. Bensinnya kok yo entek. Mudun surung, Bu. emah. Lah terus piye ngene iki? Ya surung kono ah.